Selajengipun kita midhangetaken dawuh-dawuh saking Al Mukarrom panjenenganipun Gus Thoib wekdal so panggenan kaaturaken. Ya Allah, sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'da. Al-Mukarramun, para masyayih dan Kiai Haji Zidni Ilman Nafi'ah, Kiai Haji Fahim Royani, para sesepuh, para bini sepuh ingkang hadir wonten masjid mriki Tamban Kedawuh. Para alumni ingkang kawula hormati, para muhibbin, para simpatisan ingkang rawuh. Sampun kathah sing didhawuhaken. Mengki lek kathah-kathah malah mboten enten manfaate. Oke. Nggih. Ajeng matur napa nggih pun telah sing dimaturke. Kalau kinten pun cekap lah pengawasan. Niku kadang-kadang lho niku napa nggih wong wau pun pengawasan niku jane pun cekap. Niku mangke malah ngerusak pengajian iki dawuh-dawuh. Kados sing mangke malah tidak memberikan petunjuk malah menyesatkan, ini malah bahaya. Nanging nggih leres ingkang didhawuhne memang kranten manggene dhateng dawuh niki kathah ingkang rawuh lan sedaya nggih sanes alumni nggih kathah simpatisan kathah penduduk ingkang nderekaken mang dawuh niki kula nggih sampun mireng kegiatan pengaosan ba'da subuh setiap napa Pak Ahad Wage niku nggih kathah ingkang nderekaken. Iku memang aktif sangat niki sae. Sae sangat dados mboten alhamdulillah sanes. Sanes. Jelas sanes wong beliaunya teng mriku niku antarane ngaku-ngaku penduduk Dawung napa mboten. Lan kados tiyang Dawung piyambak nggih rada ragu-ragu lek arep cara badhe ngakoni penduduk Dawung iki nyatane kok ya ora ning Dawung. Mbok menawi mangke dadosaken ketua RT ngoten baru mangke kinten-kinten mangke anu. Akhirnya kepeksa akhirnya. Cara KTP ini barang kula iki tasik ragu-ragu. Sangat meragukan cara KTP ini niku ploso napa Dawung. Iku mboten KTP ini ploso tapi manggene teng Dawung. Lah niku lek pilihan lurah terus piye? Nggih mboten enten tanggane nggih. Tanggane mboten enten. Piyambak saka Weco. Mboten gadah tangga dadi lek maneh tahlilan gak patek enten undangane. Lek gadah gawe niku mboten skeco. Mboten patek diundang nggih mboten patek ngundang wis ngoten mawon penak. Kalau kita cekap ngoten mawon kersane skeco pun siang pun sami luwe nih kata sih gendang dirahapi nopo ingkang dipun suguhaken kersane dipun dungani kali ya maksud matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.